Apa apa? Ada. Buat apa apa? Wong jika dugula. Abah Yudi, oh, Abah Ompo, Abah Ompo, Abah Gaber. Yen terus mikir demenan kang siji laran ningati susah sendiri. Abah, Citra Dada. Wong cika dukutan Aba Ompong, Aba Yudi, terus Aba Tengah sama Manipong. Aba Gaber, Aba siapa? Aba Gaber. Yen wong lanang apa sih bu? Granada. Yudi, gara-gara cinta janjine wong lanang mung gawe ala. Abah Ompo, Abah, Abah Yudi, Abah Ompo, Abah siapa manua? Abah Gaber, Abah Gaber. Jadi anggap.
sing putus asa. Bos Roni, bos Roni, Roni. Bos Roni. Janjine wong lanang kebibian. Abah ompong yen wong lanang opo janji alah toba aja dianggep apa nyebut iku pasti sebab yen lagi dimong sejen lalen karo Joss. Apa kabar, apa kabar, apa kabar?